Menapa saestu to kuwi tenan apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur wae katresnanku diajeng. Inggih Kang Mas. Kowe kudu mlayu, Reni jawab karo Kusuma. Iki piye iki? Alah, kasamurate umat. Oso malah. Niki acara libur Pak, monggo Pak. Carane Puri Ratna, artis idola kebanggaan. Najan tau omahku mbloro, beliaunya ya sering ning mbloro. Aku seneng kaya sampean. Seneng tau nyawang Mbak Puri ngene. Ya seneng wong wedok ayu. Umpama dadi bojomu ngono piye? Emoh. Lho, Ya Mbak, dadi bojomu kowe gak seneng? Aku dadi bojomu. Emoh Mbak aku. Lho ya padha aku ya mau. Seto. Piye maksudnya? Dasarmu apa, Le? Lho, kula umpama dikeki Mbak Puri, Oh. emoh aku. Ya. Nek ngopo? Ora gelem tenan. Ora gelem. Dia sudah mengungkapkan cinta langsung. Alah tak tolak emoh aku. Masa to, Be? Tenan sumpah demi Allah mbok mati kowe lho wani. Lho, mati dhewe kena. Mati kowe ben urip wae. Kok kancan Dadi bojomu moh. Moh. Menyatakan cinta ya mau tolak. Tolak. Lah nek dipaksa. Nek dipaksa aku gelem. enggak. Sekarang masa diapuramu lho sapa? Mbok tolak ya boleh dipaksa. Mas aku nyepele lho. Mbak Puri. Iya Mas Ebe. Sekarang tinggal di mana Mbak? Sekarang Rumahnya? di Ponorogo. Oh, nggih. hijrah itu ikut suami nggih. Iya, alhamdulillah. Dekat. Ini ki multi talent lagi. Apa sih ditaleni? Apa? Mesti dalang tekek repot. Niki multi talent. Lah ya sing ditaleni apa? Multi talent. Mate semua bisa, Mbak. Oh, Semuanya semua bisa. Nenek sampean muni ngono aku kok ekelingan. Niku mau dateng wingi ada request. Apa? Gawekno cerita sejarah Kediri. Sejarah Kediri niku paling gak yo Brawijaya utawa kalau romanya tuh Panji Asmoro Bangun sama Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sudah tadi. Kok ngerusoinya apa to, Dewi? Sekartaji. Lali aku. Sing enteng-entengan bae. Nyebut rombongan liya tak cowok kowe. Nggih cerita yo rasa abot-abot. Ora Mas Mito guyon iki ya. Napa Pak niki Pak digawe sekedhik mawon ngaten lho. Monggo, puri piye, Pur? Napa digawe sing nek Niku lho, ngreni karo sing duwe dulur. Oh, ngreni ngesti, Pak. Nah, ceritane niku ngreni niki seneng kali Panji Asmoro Bangun padha senenge. Berarti butuh wong wedok loro. Setunggal mawon Oh, iki siji. ngesti mawon. Ah. Lah, kamangka Asmoro Bangun kan dijodhokno kali Dewi Sekartaji. Bapak ini ki patih Kuda Lumping. Kudono Warsa. Boten setuju mergo Oh. sing iso nukulke babon ing tanah Jawa iki Daudi Sekartaji kali Panji Asmoro Bangun. Oh. Niki pun dijodhokno kali pilihane patih. Aja sini-sini. Patih kuda. Nggih, Panji Jaya Kusuma iki kurang sitok kowe dadi apa? Pantese apa nek gede dhuwur niki? Bapake wis tuwes. Bapake aku Asmoro Bangun. Iki Aku saka dapur aku. Aku dadi apa? Ndak iso aku dapur aku iki. iki dadine Jaya Kusuma ae. Wis sedina Pak sampean kok mbelani niki tok. Mergo jenengan dijodhokno karo bapake kan. Kayak Mas Budi. Kowe. Atur kene. Kowe Iki dapur awakmu dadi rebut ora iso piye to? Pak. Golek sing wis tuwek neh arek, Pak. Ora rebut, Bud. Iki dadi sapa iki? Panji Tengkorak. Aja to. Ngene lho menyesuaikan. Piye? Momo pake kene lho piye? Bapake kene. Ah, didandani. Ora usah iki. Kowe bapake iki Jaya Kusuma, aku Asmoro Bangun. Aku berarti dandan tuwek. Yo, Duh, dateng kowe. enek to iki. Dapurku Dadi Jaya Kusuma. Jaya Kusuma. Nang bagus lho. Kowe sampean milih ndi Jaya Kusuma apa Harapan Jaya? Kok bisnis to, Bi? Aku ora yakin kok iki. Bud, mikir sik lho. Cekel. Jenengan niku sik
anu Mbah. Ya. Ceritane piye? Piye iki? Ceritanya sampean lagi rasan-rasan terus aku teko, begitu aku teko terus sampean ngrangkul aku terus ngambung aku tapi aku tok gelem. Sik. Kok gak kowe aja ngisi-ngisini wahyu budaya karo siswa sedaya lho ya. Yo, Iya, Ding. yo ceritanya rasan-rasan aku teko terus andem katesnan tekani Pake. Ngrasani sampean. Heeh. Oh ngangen-ngangen sampean Iya. ngono. Sampean nang jenenge sapa? Asmara bangun. Asmara bangun. Kowe Lah jeneng- iki sapa iki? Iki sing ape dijujukno karo awakmu. Iki. Yo. Ora nek sing luwih elene. Ayo, kowe teko pateni wong loro. Asmara bangun kok iso jari dagelan. Anggo klambi digo. Kok ganti? Ya. Oh kok duh. Ya Gus. Kuwi apa to le? Tumor Asmara bangun nggih kulot Adidas. Piye to? Kemalen Yo dikok apa ya ya? pantes, dengan apa ya pantes sing ngene. Dikokmu sing ndi? Kaya rumah saya kok. Ora Nah, pantes kok Mas kalau masih kabeh iki rasane. iki kleru, Mbok. Ora mlebu sing. Kok rumah saya kamu. Kok iso manggo kabeh? Oh kira buntut to? Kuwi ya sikil. Takut buntut. Sikil loro kok iso lho mlebu Kok kabeh. rasa iki, kono. Ah. Todok. Ayo. Ya. Siaro ketoprak apa? Tepak iki Kusuma Wadani iki. Todok. Ketoprakku iki aku nggih ketoprak lho Yan. Napa? Aku iki ceritane punya ketoprak Eko Budaya tanggal 17 iki pentas ning Wonogiri. Wonogiri. Iya. Wah, ngerti lho. Hmm. Pun diceritani Yasin mau. Iya. Aku iki sembarang tak lakoni yo. Kok sik. Ketok. Kowe ku dadi apa? Ora lakon warok bre kok gawe ngono ang. Jare kon dadi pake macak tuwek. Yo Mas, ojo iki jenenge warok, bojo mesti sogok-sogok ala keri-keri. Kan tuwek lho sing Awakmu anu lho, Bu. Pacare dipacangne karo Panji Asmara Bangun. Aku pasaran nama ini. Iya. Mengko rasane bapake teko nesu mergo Patih Kudonowarso iki wis jodhone awakmu karo iki Oh, semua. iki. Ah. Ya. Nah. Dalange Pak Eko mergo Pak Eko ra gelem dabukan, sing dadi dalan Pak Eko. Ayo. Truk. Ketoprak itu apa? Ya Eko Budaya ta. Ayo. Nun, kawula nuwun. Sik to Le, sing nyarne pimpinane. Oh, nggih. Eko lancang men Bapak kok. dhewe ra gelem. Lho, lek nyarne gelem. Lah, golek bathi tok ketoprakane iki wis. Nuwun para pamirsa. Ing ratri kalenggahan punika ketoprak Eko Budaya badhe tampil kanthi ngawontenaken pagelaran ingkang pagelaran menika leres-leres uri-uri budaya Jawa. Ya aku omong kok pakai kotheki. Sing kotheki sapa kuwi nabuh yo pakune ngundul. Lah kaya muni kok. Sing salah yo kendange kok nyalane aku. Wong genar kas muni nuwun para pamirsa. Rumangsaku Lah iya. ndase kaya melon. Aku bener-bener ra mau timbang jenengan. Apa? Mosok dalang kok dirubung kewan apa ya? Ngene iki lho. Nuwun para pamirsa. Tutup. Ing ratri kalenggan punika ketoprak Eko Budaya badhe ngawonten pagelaran kanthi lampahan apa le? Agak ngomong-ngomong. Lakonipun Ngesti, Dewi Ngesti. Dewi Ngesti. Monggo sami-sami dipun pidhangetaken. Role sapa wae Oh, iya. disebutne. Ingkang ngasta minangka dados Dewi Sekartaji inggih menika Diajeng Puri Ratna. Glung. Dinglo. Nah, Dene kang dados Patih Kuda Jongklang. Kudonowarsa katindakaken dene Adimas Gandul.
Sekartaji. Wis Sekartaji wis. Tegese Sekartaji anggadhahi pacangan ngono lho maksudku. Ya, nggih. Anggadhahi pacangan inggih menika Panji Asmara Bangun. Iya. Kowe iki Wong Kayane bintang tamu beda-beda. koyo Petruk. Dene salajengipun ingkang minangka dados sapa Le? Panji Jayakusuma. Panji Jayakusuma dan Mas Bagus Budi Prakoso. Iya. Menika taksih. Pasir paut pengiran diuntu pasir paut. Monggo Pimpinan ketoprak langsung kula pribadi Ki Eko Prisdianto. sing ngerek kelir Ingkang ngerek kelir. ngerek kelir enten dereng nggo dapane. Dereng enten. Anu Pak JM purun ngerek kelir Pak. Lambemu Pak JM jak tanggal Pak. Oh iki aja sembrono lho. Ya, monggo sami-sami dipun pidhangetaken. Stop. Asmara Bangun. Rolok terus piye? Ya, stop. Wis suwe banget aku ora ketemu karo Kang Mas Asmara Bangun. Kapan sangat rasane atiku? Kapan aku bisa ketemu karo sliramu ya Kang Mas? Kok saja sangat rasane atiku. Tok. Piye to kok ngono piye to Kak? Iku piye maksudmu? Tekone rol iku bebas. Kok Protes sing apa to? awakmu iki seter mosok metu tak jeng-jeng. Bali. Kapan yo akan Mas lho? Kapan sangat Kang Mas? Tok. Ya, nek tak rasane kowe iki ora Panji Asmara Bangun. Malah ujung-ujung. Diajeng Kresti diajeng Kang Mas. Kang Mas. Iki sapa? Menika abdi ora abdi. Menika para abdi. Abdi ya ampun. Hei, genten lho, Bur. Kowe iki Panji Asmara Bangun. Abdi niku sayange ale abdi Pak niki. Sayang ya ora dicipika-cipiki Masa ngono. kabeh yo kok kopi to Kang. Diajeng Kokop yo kaya. Lah iki kenek-kenekne lho kok Pak. cipika-cipiki. Oh, ndak boleh. Diajeng Sekartaji, diajeng Nesti. Pripun Kang? Wes suwi aku ora teko ing Taman Sari kene. Inggih Kang. Diajeng Kang Mas. ayo bubuk. Oh, Ngurung ngomong-ngomongan mosok. Oh, yang cintanya anak muda. Anu gandrung, pelok ya Mas, pelok. Wis pelok iki lho. Ini pelok. Ceritane iki anggo katresnan, tekno, anggo tembung, tembang. Ora begitu Pak. Ayo. Anggo tembang tresnane. Yen kowe gelem tak rabi diajeng Nggih Kang Mas. ing jagat ora ana papat ing donya ora ana lima ning bumi yo mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya yo mung kowe diajeng Menapa saestu to kuwi Kang tenan Mas? apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur wae katresnanku diajeng Inggih Kang Mas. Wah. Iki nyapa to iki? aku nek ngomong apik terus iku Nah. yen kowe gelem tak rabi waton aja njaluk bondo Ora tanggung jawab. cerewet sampeyan iki lho Jen kowe gelem tak rabi waton ora njaluk bondo kowe. ngomong dhisik to Oh iya. Ora tuto. kurang tutup Pacanganmu sapa, Be? sandang pangan golek dhewe aku
ngeslot modal ana. Iya to Pak. Oh, wis nuwun intine piye? Aku dadu tombokno. Elek kabeh. Bener. Yen kalah aja nesu. Warisane didumrata. Ngono kok tanggung jawab karo sing wedok. Ora Ini diajeng. sampean meyakinkan Iya iya. Sing tenan ya sing tenan nggih. Kang Mas. Kangenku tanpa upama. Wong ayune kaya ngene ya ampun. Bathukmu kaya anggur, pipimu kaya apel, mripatmu kaya jeruk, irungmu kaya duren, janggutmu kaya manggis, raimu kaya pasar buah. Kok mbok raek-raekne kok Mergo saking tresnaku. Iya iya. Allah, aku ada ya. Kamu diam-diam suka aku. Apa? Orang pun bebas. Oh iya bebas ya Mas. Kangenku tanpa upama. Balik. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Diajeng. Inggih Kang Mas. Dek kapan tuku sapi? Sampun jauh. Oh, suwi. Ketok lemu ya. Kaya pintere ngoni men awakmu iki. Ya ngono seneng atiku. Mandekmu kuwi dalang lho ya anu iki sing Iki ceritane kene Taman Sari, Pak. Iki ora ono dalang opo iki? iki anggota kuwi Iki ceritane teng Taman dalang enek sing mahasiswa Nggih, nggih. seni enek kok saka sapek-sapekne. Kayak dudu sapi kebo. Ya ora usah kene, gak usah kene. Wes lawas anggonku nunggu sawangen kae manuk-manuk padha muni mergo seneng nyekseni katresnane awake dhewe. Iki tandel. Sik to. Lah ya toprak matane PC ya ditanggap. Nggih ketok. Oh itu. Nggih. Oh pamane nek manung. Ingon-ingon kethek to. Endi ketheke? Jare mau tak Amung tansah ledo. Sitok bisa. Sitok dianggap sapi, sitok dianggap kethek. Kok kaya ndek ora kaya munyuk Bro, kula niki. Iya. Mong sliramu kan dadi telenging ati. Tresna diajeng. Sliramu tansah ngendika Tresna lair terus sing iki ning taman awakmu apa ora pengen lungguh kursi? ya pengen to Kang Mas Upama awakmu sing lungguh aku sing dadi apa? dadi kursine Terus gue mbak lunggui. Iya, Kang. Oke, demi cintaku padamu sampean sayang. dadi kursi ya Mas Iya. Hei, Kursi apa kuwi? kursi kok ngono to Iki jenenge kursi pantai. ya piye kok Nek kursi ngene iki kursi kayu nek pantai ku jeplang ngene. Jajal be kursi pantai bi. Ngene lho. Tapi ning tengah dari pakune. Tutuken. Sing penting nek ana dukane Rama kowe tetep tresno karo aku to tetep Jan. terus Kang Mas Iso tau gemi. Reni. Reni. Romo sing teko rek. Ning kene kok ana pangeran ki nyopo kok cedhak-cedhak. Pisah. yo. Kene. Kang Mas Reni. Aduh. Reni ki aja kaya ngono. Kene. Yo. Kang Mas Iki piye to? Kok malah kaya dilemal teko. Tresno kula mboten saged dipun pisahaken Rama. Panji Asmara bangun. Nggih. Aku ki paman. Nggih. Apa kowe ora ngerti? Kowe ki wis dipacangke karo Dewi Sekartaji. Nanging kula mboten tresno. Kudu tak pisahne. Ora iso. Apa kowe ora ngerti? Kowe arep mirang-mirangne pamanmu iki. Oh, leno pangdamu sabetake sti bantol angger ngatemu kos tak gedung. Asmara bangun dadi cakil iki lho. Ayo serius, yo. Mula saka kuwi. Rama ora setuju. Reni. Kowe iki wis tak pacangke karo pilihane Rama. tapi kula banget tresno lho Hop, hop.
ketoprak kok nek tapine. Anane. Nah, Nuwun sewu, garwa kula pun jenengan jodohaken kali sinten? Aja cedak-cedak. Kowe kudu pisah. Mergo jodohmu dudu Reni. Yen kowe pengen mukti wibawa ing Jenggala, kowe kudu gathuk karo Dewi Sekartaji. Reni wis tak jodohke karo Pangeran Panji Kusumajaya Nompok. Nggih anakku. Walah kok tuwek kowe to. Banget. Bapake karo mantune tuwek mantune. Karo anake. Mau sutradarane lho sapa iki mau mati. Le anakku Kusuma Wijaya. Mula iki dina timbangane mengko Reni. Ayo to Digodha karo Panji Asmara Bangun selak gage. Kowe dhawuhana si Reni ya. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Piye mok sawang anakku piye? Reni sanget sulistya ing warni. Werene. Mboten Rama. Piye? Rawe-rawe rangkas malang-malang putung sinten yang dadi pepalang kula badhe kula singkiraken. Oh, buktekno ning papan kene. Kowe wani karo aku. Lho, sing tak wedeni ababmu. Loh, apamu? Apamu, Dek? Iya. Gelangsaran. Tak. Serpeke Mas, serpek. Loh, Kok serpeke perangi serpek. Oh. Buka kene-kene. Yen nyoto kowe wanan. Ngambil kris. Karete. Pisah ora karo-karo. Iya. Reni, kene. Kowe sing dadi seksi. Yen calone Rama kira bakal musiwane awakmu ya. Walah, wis tuwek. Bukan nek puklek kabeh piye. Kuwi menang di ceritane, Mas. Niki kula ngantem bis kene tiba kula natak dhewe, Pak. Iya. Oh, iya. Leno pangedamu mati oleh bapake. Ya. Iki lho piye? Ajae Kok malah dirusak sedaya niki pripun? Pun jotane penting ngaten Pak, sekedhik pun. Tapi yo ora pas to, Bi. Wong naskah iki kowe kudu mlayu, Reni jawab karo Kusuma. Iki piye iki? Alah, asam urate umat. Oso malah. Omah. Niki acara libur Pak, monggo Pak. Iya no, tembang saiki sing lagi ngetren. Nah, permintaan anu. Aku jenenge Kusuma Puspitanala Kusuma Wijaya. Tu PP ya to. Bempe. Ya apa to, Pak? Ikan to. BP ya. Gadis Kalimantan. Gadis manis Kalimantan. Oh, gadis manis Oh, Kalimantan. iya. Manis Kalimantan. Kan ada PP to. Iya. Iya, diatur aja.